Nanti Sayyidina Umar itu lapor teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, napa ngiyani? Gerutu. Kanjeng Nabi, Kang Bakar ini. Umar itu latihannya blak-blakan. Kang Bakar itu jari kulo nek boten nenek ati kali kulo niku mbok ngomong apa? Apa Kang Umar? Angger ketemu kulo Kanjeng Nabi. Kang Bakar itu mboten nate ulo salam dhisik. Mesti kulo sing ulo salam dhisik. Nggih jawab dia. Ketemu ngeten meneng ngoten. Kulo enteni mboten. Mboten muni salam teng dhisik teng kulo. Dan salam ini kebanggaan orang Islam loh. Agama lain belum ada anu seperti ini. Assalamualaikum sing jelas nih. Lah, ngono ta Kang Umar. Ini cerita nih. Angge. Mboten dangu Sayyidina Abu Bakar rawuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lenggah. Iki mang, nah Kanjeng Nabi niku cara di antara sekian sahabat sing paling dijogo. Ojo sampai ono retak titik ae antara Sayyidina Abu Bakar kali Sayyidina Umar. Nggih karo-karone maro tuwa. Nah, mantan salam anu Kang Bakar, Kang Umar iki mang lho ngomong. Nggih Kanjeng Nabi. Iki bahasa kula mawon, bahasa mriki, bahasa bebas. Sing penting intine ngene iki. Jarine Kang Umar, sampe nek ketemu Kang Umar gak tau lu salam dhisik. Iya ta. Nggih. Enteng Sayyidina Abu Bakar. Nggih. Mojo Sayyidina Umar menawa ngene iki menawa. Lho gak iya. Niki bahasa kula mawon. Nggih. Terus Kanjeng Nabi tanglet. Lah opo lho Kang Bakar? Jenengan Kanjeng Nabi nate dawuh. Sapa wong sing oluk salam dhisik dibangunno omah ndek swarga kare Allah. Kula kepengin omah niku keduwe Kang Umar. Lho. Ngeten iki lho, akhlake sahabat. Kula kepengin kula begitu jenengan dawuh wonten Kanjeng Nabi. Sapa wonge oluk salam dhisik meneh dibangunno omah ndek swarga. Kula sejak niku teng Kang Umar, kula kepingin griya niku keduwe Kang Umar. Nangis Umar. Waduh kecelik aku. Lho, kaya ngoten bendinge Sayyidina Abu Bakar. Lho. Ya napa ngoten niku? Memang berharap orang lain baik berharap. Summa makarimul akhlaki, nuli akhlake sing apik. Lah nek akhlake mboten apik maca Quran jadi kok wow. Nun sewu nggih nek bahasa kasar. Kok niku maca Quran kelakuanmu icak-icak Quran. Kira ngapunten kasar nggih. Kon ngedhep Quran, tapi kelakuanmu nyingkuri Quran. Gak junjung Quran. Mengenai Islam ini, ya lu walayu lale. Sehingga Islam ini mboten maju. Ketutupan wong Islam dhewe, mahjubun bil muslimin dhewe, wong Islam dhewe. Kok umpamane ajaran Islam ini dipraktekno temen. Kok waluh mbon. Al-yauma lakum akmaltu lakum dinakum wa atmamtu ilaikum wa raditu lakum al-islam dinan. Mpun paling sempurna jeneng nggih.